sampun kapiyarsa dipun pirsani tombo kangen iki dipun terasaken para kadang-kadang kaneman mijilipun tirta seta pangandhaking rasa iki es kalau wau dahar sampun samangke katemben unjukan es iki panglipur dipun terasaken iki gong lho hebat ndi bakoke menenti iki kalajengaken panglipur setunggal mbaka setunggal wiwit saking kidul saking tengen mengaler iki paring panglipur kunjuk datang para tamu kakung semawana putih ingkang rikalagan make wonten dalemipun Bapak Eko setya tuhan jenengi lumados sing pawihan prasaja rikalagan mangke iki mangga setunggal mbaka setunggal ingkang sisih kidul utawi sisih tengen piyambak nah iki sing paling lincah ndek bengi tak delok iki sing ngidul dhewe apa iya ndek dalu kula dereng teng mriki lho Pak ndek dalu kula dereng teng mriki oh durung ta apa kembaranku ngono rumah kira ketoke pilujeng enjang tungkap siang wis jam 12 menuju siang alhamdulillah kepanggih kalih Bapak sinten iki Wari Pak Wari mijil saking Getas Getas jenengan pundi kula saking Padas Sukowiyono oh asmane Mbak sinten kula paring asma Ida Bapak oh inggih paring panglipur kunjuk dateng para tamu iki suarane dilosne Cahayu mesam mesam guyang guyang guyu saja arep mondot
Ya ta, kandani kok. Padahal wis gendem lho Mas ya. So Niku yo oh Sagung para kakang Semamana Putri pinaral kakang martikane pegale nikmate ngraos sesamaning budi lan karsa sinambi midhangetaken mirsani nyu permata musik saking Bendha Kerep mesem Guyang guyang guyung goyang guyung saja harap mondot yo masak ya seneng ya. Ya ta? Nah. Oh iya. Ora aku dhewe ngono lho maksud iki serame-rame. Ben sekole nek mang ben kalong. Engko nek luwe tak jalune makmene Mas. Iya nah. Tenang pokok.
Jeh, langgam Mbah, sampun monggo Bobo. Kalajengaken ingkang angka kalih kunjuk dhateng panjenenganipun Ibu Juru Panggrega Busana mbok bilih sampun paripurna putra temanten anggenipun santun busana daya-daya putra temanten ngakani manjing malih wonten ing sasana rinengga Mbak Wanda iki mangke menawi sampun rampung monggo Mbak ingkang tengah jengal saking Malengan jan iki kakean kurang turu iki ngantuk iki ketoke Lah injih ta Pak. Mbak sinten? Nggih, paring asma Milania Bobo. Dari mana? Saking Ngawi. Ngawinya mana? Padas. Padas meneh. Ora masalah. Jenengan pundi to? Kula Getas. Oh, Getas. Nggih, mriku niku lho. Oh, mriku. Mbak iki lho Mbak Tera. Mbak Tera. Mbakmu to, Ter? Oke. Oh, alah. Ya. Jos. Ambekan. Ya. Janjane Zo. Halo, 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 halo. Yo yo.
bagus. Ya, Mbah nuwun. Tumunten kalesakaken bedhadha Mas Manggala dening Mbak Wanda. Ya, entang kecak-kecak. Dek kenal sampean. Kenal ya. Arek. Kon kenalan mau getas barang lah, Cah. Rameng lah, Cah. Oke. Tes. Lah iya. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Neng ndi? Neng dhuwur apa nang ngisor? Teng andhap riyen Oh iya. Kok ucuk-ucuk kon mlangkring. Lah rumangsane ya. Iya. Ya apa? Titik apa piye kok? Nggih, sakmenika sowan teng dusun pundi Bapak Dalang? Benda kerep. Benda Kerep nggih. Nggih. Desa Gempol. Oh, sakmenika teng Desa Gempol nggih. Sakniki teng Desa Gempol dukuhane Benda Kerep. Oh, dukuhane Benda Kerep. Nggih. Nggih, jan luar biasa sekali nggih Bapak Dalang. Nggih. Sakmenika riasipun Menika Mbak Sinten? Mimin. Oh, Mbak Mimin. Saking nggih. Getas. Saking Nggih. Getas. Pripun dandanane? Jan luar biasa sekali, jan istimewa. Nggih, dandanane apik, jos. murah. Lah nggih istimewa Pak Dalang. Manten komplit, manten sound komplit, system sound cucuk system. laku. Wes Wes. terop meja kursi gerabah 350. 350 to. Napa nggih kok ya. Andani kok. Nggih, sakmenika disengkuyung kalih napa niki? Nyu Permata Musik. Permata Musik. Nggih saking Benda Kerep. Saking Benda Nggih. Kerep. Tanggane dhewe. Tanggane dhewe Pak Dalang. Oke. Nggih. Dan disengkuyung bersama video syuting napa niki Mas? Soteknya Mbak Min nih, kagumane Mbak Min. Nggih, pokoknya kompletan dan luar biasa sekali Pak Dalang. Nggih. Saking luar biasa Pak Dalang. Nggih, dalane nggih luar biasa. Nggih. Kula niki wau ngantek Bingung sandale ngantek kula cepot to Pak. Masalah iya iki. Lah nggih lah arep jungkir iki Pak. Ngeker. Wong niki lho wau kula niku budal niku. Ya. Jan genah napa niku dodo kula niku teng pas teng dodo Pak Dalang. Oh iya iya iya. Lah nggih lah wau kula teko mriku iso ngaleh ning cengel lho Pak. Lah nggih susuku ngantek ngaleh ning cengel. Kok iso ngaleh ning cengel lah. Lah nggih sangka niku aluse dalan. Masalah nggih. Delongkas. Nggih tak kenal maka tak sayang. Asma niku Kinarya Japa. Nggih. Nggih. Nek niki wau kuwatah sing penasaran kalih kula Pak Dalang. Nggih. Kula lagi teko wis jan padha engkel-engkelan. Nyapa? Lah nggih engkel-engkelan. Oh. Nggih. Tepangaken nggih nami kula niki Princess Meliana nggih. Suzuki Sucipto Mutmainah. Lho, Dek Mutmainah. Nggih napa niku? Lah nggih asma Kinarya Japa. Asma nggih enten werdine Pak Dalang. Werdine piye? Nggih. Inces nggih. Inces. Niku bahasa Indonesia. Apa wi artine? Niku nek artine Cina rene Jawa niku widodari. Widodari. Nggih. Terus Merliana nggih. Merliana niku sebuah nama seorang perempuan. Oh ya. Nggih nek ayu jenenge wedok Pak. Mariana. Terus Suzuki. Suzuki iki. Suzuki. Suzuki artinya apa? Ayo apa Mbak? Artinya apa Mbak? Apa uduk-uduk? Kalau Pak jadi uduk jadi ya. Dhisik uduk ya Mbak. Uduk ya. Apa? Niku artine jarine susu ning jebule kaos kaki. Oh, alah kuwi to. Nggih. Jarine susu ning jebule kaos kaki. Nggih niki lho Pak. Ya. Sing sisih 5, sing
kiwa yo 5 Pak. 10. 10. Ya. Engko teko omah tetep mepe Pak. Ya mergo gua bias sumuk niki lho mergi gatel niki lho Pak. Ya. Wong ndek mbiyen kula pepe tendur gendeng ilang ya Pak. Lah iya. Ayo susu dipepeni dhuwur gendeng nganti ilang. Ilang lak ngono. Bu sing nyolong sapa? Sinten kira-kira sapa sing nyolong Pak? Lah iya. Terus sing kepapat Sucipto. Kok Sucipto koyo lanang jeneng lanang. Sucipto werdine niku jare susune jebul ganjelan boto. Oh, malah atos. Laan iki. Terus yang terakhir Mutmainah. Nah, kaine Seneng ngemut barang sing ra genah. Kok guyunya apa ya Pak? apa iku? Ngemut permen genah Pak ya. Permen ta. Ya. Ngemut gula legi kayak genah. Ya. Sing ra genah. Sing ra genah Pak. Apa? Aku ndek mbiyen dibayar 5 juta moh. Kan apa? Kon ngemut diesel sak mesine. Tak kira ngomong ndas kula weling. Ndas kula weling. Iya. Piye Mbak? Kon ngemut diesel ra sedeng. Del nek dina napa niku nek lumba-lumbane wis. Nggih, klitik edang, klitik setor, klitik edang sawetara. Heeh. Nggih niki Ya ditanjane. Endi meng do Mas? di Dumasing ya. Dumas Manggolo rene le. Oh, Cik. Ning kono ya Pak, ning kono. Yo Dumas Manggolo. Heeh. Jan leh mentis-mentis. Heeh. Rene le. Kodok mundur. Heeh. Joget ya sayangku ya, cintaku ya. Heeh. Jan anake sapa iki leh gliseng. Halo, iya tes. Namanya siapa? Maheza. Satunya? Mondi. Oh, Mondi. Joget ya sayangku ya. Oke, lagunya apa sayang? Lagunya Wijaya Kusuma ya. Oke, dikasih Wijaya Kusuma. Oke. Gak muni ta? Batune entek. Oke, bersama New Permata Musik. Dikasih lagu Wijaya Kusuma. Oke, joget sayangku ya, cintaku. Rodok rene ngono diterak wong nek rene diterak wong foto nggo rodok rene. Goyang yuk. Ini goyang berstereo mas. Kusuma
musik. Ini goyang user. Ya foto sik, foto sik. Oke, sudah saya. Ya. Sudah apa lagi? Hah? Sudah ya? Ya. Udah. Oke, sampun Pak Dala. Oh ya. Yes. Sudah ya. Nah, pamitan. Oke, C Pak Gerah damel Bapak sinten? Bapak Eko. Oh, Bapak Eko. C Bapak Eko. Piye? Niki lho Pak Cik ngatal pengen nyanyi apa lagune apa lho Nduk? Apa? Engko ya. Engko sore sampai engko sore. Sampai engko sore. J Bapak Eko tugas kula pun rampung kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sasawalipun bedol Mas Manggala alajengaken Hastunggara doa mbarbu punjuk dhateng punjulipun mbarbu doa Hastunggara. Tak kira sudah pulang. Agak jam 11:30. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Amin. Al-masabina dina firlan wa likum Amin. sabna bil iman. Amin. La tasngal fi kulli kalamin rabbana inna guru rahim. Allahumma inni as'alu fi dini fi dunya akhirah. Amin. Tibtalah humulusina wa sayyidina sayyidina Muhammad sallam. Amin. Fi sabati wa li wa subita tabimi wa bersama alhamdulillahirabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung martamu kakung semawana putri mangkatan watata dicara pungkasan Hastunggara pramesaka menika dicara purwa madya wasana sampun mungkasi kali sing wedane sekolah tamanggi pambengan sekara-kara pramila kula ingkang kinarya pangendali wara tertamtu kala kathah kekirangan kathah cecer cewet galap gangsul miwah kuciwaning basa ing katempen kula sandhang mugi sagung martamu keparang rentakan munturing sih samudra pangang kesami ngagung ing wasana keparang kula hangaturaken sesanti Suradira jayaning kretebur tining pangastuti suh brasta tekaping kang Darmastuti rahayu rahayu sami pinanggi widodari sampai kala billahi taufiq wal hidayah waridha walinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Panjangan
kita